tapi mesti mbok blenjani. Barangi mudhun srengenge aku lungguh dhewe bayangke sliramu sing ning kene. Seksine pasir sing kasar biyen
Sing paling tak tresnani katon ati iki aku ra napati janji aku lunga tanpa kondo merga kedanan wong liya bakal ngelarani hatiku segampang iki caramu mupus rasa tresnoku aku ra bakal lali tekan kapan ra bakal tak ngapurani
Gua saiki marane. Lah piye sing lawas larane? Piye to kaya ngono ku. Aja kaya ngono to, Jan. Sing penting aku mulih pegane sampeyan. Ngono ya. Lah aku dolan nang jaba blojo ora apa-apa. Ora apa-apa. Apa-apa, sing penting mulihku ning mangku. Ya mulai oleh sandal kuwi. Tapuk. Ampun Pak De. Piye Pak Le? Berkah talenta. Kowe lunga ninggal aku, atiku lara. Ora nyangka kowe gampang kena godha. Aku ra iso nampa lemu dolanan tresno. Tak akoni pancen aku iki dudu sapa-sapa. Sing kadang ngapuraku, lungaku ninggal aku, wis gawe lara atimu. Aku ra buta tresnamu, kabeh kuwi mung palsu. Kabuang rasa tresnaku, korban janji manismu. Tak jaluk pengertianmu, ojo dadi laramu. Tolong ngapuraken aku. Ati iki tutut dolanan, tutup pelampiasan. Sajan urip kepas-pasan, aku wani kelangan. Ora perlu to ketuni, cerita lara iki ora bakal tak baleni. Sing kadang ngapuraku, lungaku ninggal aku, wis gawe lara atimu. Aku ra buta tresnamu, kabeh kuwi mung palsu. Kabuang rasa tresnaku, korban janji manismu. Tak jaluk pengertianmu, ojo dadi laramu. Tolong ngapuraken aku. Ati iki tutut dolanan, tutup pelampiasan. Sajan urip kepas-pasan, aku wani kelangan. Ora perlu to ketuni, cerita lara iki ora bakal tak baleni. Ora perlu to ketuni, cerita lara iki ora tak baleni. Berkah talenta. Berkah talenta. Silvi Kumala Sari. Lu kenal Veronica ko, Veronica yang strong puana nona Niko. Strong yang biasa, tambal jalan lubang buko. Bukan yang itu, tapi Mama Maria bu suami. Nak kasih kenal saya Deng Veronica dulu. Dia pun mama suka laki-laki, bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris
Coba satu kalimat. Bluetooth device has connected successfully. Tiga Mama Maria kasih kursus lu pakai strong. Asai. Lu kenal Veronica ku? Veronica yang Om Strong buana Nona Niko. Om Strong yang biasa tambah jalan lubang duko. Bukan yang itu, tapi Mama Maria pu suami. Tak kasih kenal saya dan Veronica dulu. Dia pun mama suka laki-laki, bisa bahasa Inggris kecil. Coba satu kalimat. Bluetooth device has connected successfully. Tiga Mama Maria kasih kursus lu pakai strong. Berkah talenta. Lu kenal Veronica ku? Veronica yang Om Strong buana Nona Niko. Om Strong yang biasa tambah jalan lubang duko. Bukan yang itu, tapi Mama Maria pu suami. Tak kasih kenal saya dan Veronica dulu. Dia pun mama suka laki-laki, bisa bahasa Inggris kecil. Coba satu kalimat. Bluetooth device has connected successfully. Tiga Mama Maria kasih kursus lu pakai strong. Berkah talenta. Alah. Lu kenal Veronica ku? Veronica yang Om Strong buana Nona Niko. Om Strong yang biasa tambah jalan lubang duko. Bukan yang itu, tapi Mama Maria pu suami. Tak kasih kenal saya dan Veronica dulu. Dia pun mama suka laki-laki, bisa bahasa Inggris kecil. Coba satu kalimat. Bluetooth device has connected successfully. Tiga Mama Maria kasih kursus lu pakai strong. Bluetooth device has connected successfully. Tiga Mama Maria kasih kursus lu pakai strong. Bluetooth device has connected successfully. Tiga Mama Maria kasih kursus lu pakai strong. Bluetooth device has connected successfully. Tiga Mama Maria kasih kursus lu pakai strong. Berkah talenta. Berkah talenta. Tak ampuh 11.000 kilometer nu solawat.
urusanmu. HPK tekadke Mas yo ora tau ngalami adem minus siji mosok ra ditemoni nekatku mung pengen milih
sing kerep mbok weruh ning aku saben ketemu gawe aku kangen kebayang teko ngimpiku. Apa kowe ra krasa tresno sing jelas ning ngarep mata Bandara wis jam mapak ati wis monggo pinarak nanging takdir Gusti sing ra iso ditolak. Mung pengen ngrasakne senenge yen lagi kasmaran rasa sayang sing ketok tenanan nyatane dadi asing tanpa hubungan. Ngopo kowe ra ngalih kesempatan kanggo kasih padahal ati wis pengen dadi siji tingkahmu sing ra nentu sing marai aku yakin ragu pengen bersatu. Saiki aku wis nyerah wis pasrah marang Gusti pucuke tresno kuwi ngikhlasno sumpah aku ra apa-apa yen akhire padha lunga wis cukup sumangga. Wis ngaliyo wis ndak apa-apa. Boleh liyane. Sumangga. Berkah talenta. Coba bayangno yen bebarengan ngukir
Berkah talenta. Deno, anakku sing ayu dhewe. Anti-anti saben rina lan wengi mung tansah kebayang-bayang esem guyumu sayang. Bungai ati yen saged nyanding widodari bakal tak ukir tak iman tekaning mati. Umpama ana tuang sak jembare tawang bakal cukup nulis isi atiku sayang merga gedene rasa tresnaku yo mung kanggo deno cahayu. Bungai ati yen saged nyanding widodari bakal tak ukir tak iman tekaning mati. Berkah talenta. Mau jadi apa sayang anakku nanti? Jadi dokter apa sayang?